lapang bunga rupak susah tetep alhamdulillah. Mulai nandur brambang muga-muga panene gemilang uripe tenang rezekine gampang angsuran iso nyaur alhamdulillah. Hidup brambang mau lunas utang Allahumma. Wis nandur napa dereng niki? Bar pengajian sesuk nandur brambang nggo nyaur utang muga-muga utang lunas sugih beras awak waras manuk giras bekakas akas. Ya Allah Pak Sukarji jos tenan iki jos pokoknya njaluk tayupan ya iya kok takai tenang ae. Alon-alon kula panjenengan sing nomor disyukur nang pangeran dikai kesempatan umur panjang ben uripe tenang rungokno Quran kumpul wong soleh pengajian insyaallah wa farasat alaihil malaikat wong sing mangkat ngaji malaikat ngebyakno suwiwi dijogo mangkat ngantek bali diawat-awati sing dugi muga-muga dawa umur gampang rizki sing lara-lara waras entuk tombo utur lorone mari sing diutang muga-muga iso nglunasi muga-muga sing utangi wonge lali Allahumma. Nurut Jadid Sunan Kalijogo Demak Bintoro Mas Agus Rong Tuyu sak kanca tim Joko Goro-Goro kabeh sing rawuh menika ora mung kumpul ning donya sok ketemu nang swarga Allahumma. Watilkal ayamu nudawiluha bainan nas. Dunia berputar manusia tak terasa silih berganti dari hari pindah hari bendino ora krasa ora ngerti esuk awan sore bengi sedina seminggu sebulan setahun tambah tahun tambah umur tambah cedak ngalam Masya Allah. Tahun sing kepungkur muga-muga dosane dilebur sing tahun bakal teko ayo sing teratur wis saya tambah umur mikiro alam kubur ben besok derajate luhur makmur amin Allahumma. Khalaqallahu ta'ala al-umura lali ta'abni li ta'abudi lali tanaumi. Gusti Allah ndadekno yuswa kula jenengan iki dikai kesempatan umure isih dawa ora krasa tambah tuwa kari ngenteni metune nyawa takarub nyedak umre Gusti Maha Kawasa. Ya Allah pengajian gelem mau teko ngrungokno mlebu kuping tangan tutup ana kuping kiwa engko ngenteno negara go niku golek ana ra kuwi rasa ayo saiki do golek rasa salah dadi genah rasa lali dadi eling rasa maksiat dadi tobat rasa keminter dadi bener goleki rasa tentrem rasa adem rasa ayem sing rawuhna tentrem sing teko adem kabeh wong salewon jaga mbagor wetan sukamara tentrem adem ayem Allahumma. Dikai kesempatan sajene kene kan kene ora kamot kan kaji kene iya sajene kok werna-wernane kaya ngene ya kiai kok karo mangan jeruk jan manuk apa piye ta iki sing komplit metu terus Kak Karji ya Kanji oke sallallahu Muhammad. Iki wis tuwa mengke lagune dandang gula ndang tobaton ndang tawajuhanon ndang biaton ndang dikira ndang kholwaton dan suluo ndang masjid Jegurana wis tuwa kari mentani metune nyawa kok isih seneng sinom parijata bangser-bangser kae jen nom-nom rasa-rasa seminggu ping 4 isih do iso pancen nom rasa mbah jenengan ki lho wis tuwa 4 minggu sepisan wis ora iso. Oh ya uyip-uyip mbah rujak cingur dicampuri cambah tambah umur sregep nih
lali tanah omi urip iku ora mung gawe golek kenikmatan leleyangan fudulil kalam fudulil to'am fudulil manam siji kakan omongan loro kakan pakanan telu kakan ngantuk ngaji esok kowe sibuk ngaji bengi jare ngantuk isine mung mangan warek ngomong kesel turu tai ngentut mangan meneh bar mangan ngomong kesel turu la ilaha illallah ora krasa rambut saya putih wayahe mulih untu ompong wayahe ngerong pipi iso cedak bolongan siut mung kari entut watuk kecer nguyuh beser mbah astagfirullahaladzim bareng astagfirullahal mula sing nomor 1 aktsarun nadami yaumal kiamah besok dina kiamat akeh wong sing getun akeh wong sing nelongso besok dina kiamat akeh wong sing getun mergo napa al mufrituna anil auqati orang yang menyia-nyiakan wong sing nyiak-nyiakno wektu al waktu kasaifin waktu bagikan pedang barang siapa tidak bisa menggunakan pedang suatu saat akan cilaka oleh itu pedang begitu juga waktu diputer mboten kloso Pak Bu bumi mengok ning kena ngopo kuping kok ya do bosok he menungso kowe mlaku nang dhuwurku kowe besok balimu nang jero wetengku he menungso wowoan tetukulan kabeh nang dhuwurku mbok pangan jero wetengku bakal ana singgat sing model-model badan sampean he menungso kowe ning dhuwurku mung guyu bunga besok ning jero wetengku nangis selalu uripmu bakal susah he menungso kowe ning dhuwurku wani nglakoni dosa entenono besok ning jero wetengku ana menungso sing ana malaikat sing bakal ngecek menungso sing nglakoni dosa minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra iki kula jenengan urip nang dhuwur bumi besok wangsul jero bumi bakal metu meneh teko bumi mula bumi niki lho disedekahi diselameti disyukuri ora ujug-ujug lewon dadi jaga lewon iso dadi desa dusun iki mbiyen lengklek Banaspati Dandang Mangore gong lewang-lewong babat alas para bebakyoso sesepuh wali desa mbok yo kirim donga syukur nang Gusti Allah ora ditampa nek awake dhewe ora iso syukur kelawan menungso ora lahir teko telok lenget den 10 dina ora bejo soroh nyawa aja pisan leren ndongakno wong tuwa nek ana menungso leren ndongakno wong tuwa padha karo nutup rezeki sing bakal teko kupingmu rungok ya Allah Gusti Allahumma sholli ala Muhammad monggo kula panjenengan pelan-pelan Bagor wetan rungokno Quran rungokno pengajian jasmani bendina mbok isi rohani ayo dipakani jasmani wujud awak raga ragangan rohani wujud jiwa nyawa pikiran jasmani kurang mangan gering kuru rohani kurang mangan sok keliru ayo ngaji golek ngilmu pancen angel nek durung ketemu tapi ini wis ketemu bakal maju entuk pangestu besok bareng-bareng swarga mlebu amin Allahumma amin Allahumma ya Allah jasmani kedadian sangka saripani bumi rasa dipakani paweton bumi sembarang ana jeruk ana kelengkeng ana anggur ana degan ana jahe ana qahwah kopi panas iki jasmani tambah rokok diuduti biar moto iki lek jasmani roh ati kedadian teko langit sing iso makani roh ati kula jenengan ya kudu perkara sing turun teko langit apa rupane Al-Qur'an sing diturunake dhateng junjungan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam disampaikan dhateng para kiai-kiai minangka dadi warisan kula jenengan ayo nekani pengaosan Bagor wetan lho karo kiai ora basa iki lho nekani pengajian ya ora apa-apa akeh wong padha kelingan nuntut ilmu keimanan bareng-bareng mangkat ngaji ngugemi dawuhe kiai tukang
tukang son diuripke kabeh bekakase ben laris dihurkake. Tukang son laris, tukang panggung laris, tukang syuting laris, di mana saja Anda berada menangkap gelombang suara saya lewat Joko Lemon, muga-muga rezeki tambah tanggon. Amin Allahumma. Berkah sedaya Allahumma. Akeh wong padha kelingan pengajian, nuntut ilmu keimanan, kesyukuran, bareng mangkat ngaji, moga midhawe kiai, maca sholawat, zikir lan tobat, lakoni taat, ngarani laku maksiat, yo kabeh umat, dulur sahabat, lakoni sholat, ganjarane donya akhirat. Rasulillah, salamullah ala yasin habibillah, salatullah salamullah ala rasulillah, salatullah salamullah ala yasin habibillah. Walaqad karamna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum minat thayyibat. Sing muni Allah tak dongakno iso umroh, sampean ora muni malah ngowoh. Wong kancane kon awuh malah ngowoh to Tun. Ya Allah, Allah. Manuk gagak nata liuceng kowe ndangak suwe-suwe kemeng. Kene metenteng kula malah menteleng Jawa malah ngowoh. Allah kok malah ngowoh ki lho. Andeng-andeng kencer mata kowe mung menteleng kene kesel kowe ra krasa. Sing maca Quran karo sing muni Allah ganjarane padha. Allahumma baleni sing ora muni tak dongake untune lara, awas kowe. Walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum minat thayyibat wa fadalnahum ala katsirin mimman khalaqna tafdila. Walaqad karamna, sungguh aku muliakan engkau. Gusti Allah dawuhipun, yektine temen ingsun Allah mulyakaken nang sira Bani Adam. Tedak turunipun Nabiullah Adam kula jenengan menungso. Kowe tak mulyakno daratan tukul werna-werna, kutu walang toga gegermetan rampadan wowohan rumangka kebu sapi jaran rungokno bagor wetan. Ya Allah, berambang panen pirang-pirang, gembili sak kendi-kendi, ganyong sak gentong-gentong, jagung ledung-ledung, tewel sak gudel-gudel. Tewel apa sak gudel? Kul panen sebakul bakul, kentang panen pirang-pirang, berambang kena nggo nyarutang nggih mboten. Segara isine werna-werna iwak cilik gedhe kabeh tak cipta nggo kowe menungso. Ning kenang apa menungso kathah sing dolirwa, syukuran ora mbok tindakno, kewajiban ora mbok tindakno. Kowe lirmo ala man taraka faraidallah faqad kharaja min rahmatihi. Eling-eling sapa-sapa sing wani ninggal keperduan, kewajiban perintah pangeran, dikai panenan umur panjang bagor wetan,
kewajiban kok kowe lirwa jaga lewon fardu rambut tindakno panenan zakat ora ngetokno sugih bondo kaji umroh ora lunga duwe duit ora tau korban mung ngenteni dum-duman korbane tangga saun suwi pisan Ramadan ya ora poso melu bodo takbiran ngubeng desa mercon dionekno poso ya bodo ora poso ya masjid musala andan batri kaya ngono kok ya ora mara malah takok kae sing ngandhan wonge ya teko Astagfirullahaladzim. Sungguh kau manusia yang lupa atas nikmat yang kau terima hingga kau lakukan dosa seenaknya saja. Bertobatlah ayo bertobat, selamatlah akan selamat. Kowe salat, kowe tobat, kowe ninggakno taat uripmu nikmat awakmu sehat asam urat minggat selamat dunia akhirat Allahumma. Kowe kok sembahyang panen brambang rezekimu gampang uripmu tenang Allahumma. Sesuka hatimu engkau hidup di dunia, tawa tangismu hanya ujian belaka. Kowe guyu bunga, kowe nangis susah, kowe ujian kok. Suke ya ujian, randu ya ujian. Urip niki masalah, hadapi masalah. Jangan lari dari masalah, malah tambah masalah. Wong pancen urip iki masalah. Nek ora kepengin ono masalah, aja urip. Pancen urip masalah. Duwe bojo, masalah. Ra duwe bojo, duwe duit. Entuk PKH, ora entuk. Dadi lurah, ora dadi. Ya Allah Gusti, jadi ketua panitia masalah ora dadi sukar angel cah iki dibel rata kau teko. Ya Allah Gusti, iki ku kirim mangan ora iki Kang Tarji ora rene-rene iki piye to iki Yai kok ora diparan-parani sukar sekali dibel cah iki sinyal Yai sinyal Yai. Allahumma sholli ala Muhammad. Kaji Allahumma umroh Allahumma. Lebih wangsul rong minggu kalau wingi kula haji bu enten malaikat ijeh melu mriki muga-muga sing rawuh niki isa weruh tanah suci amin Allahumma. Dunia niki nape ujian Pak Allah. Kau tahu amal baik buruknya manusia, ada balasan surga atau neraka. Ingat ingat, sungguh kau manusia yang lupa atas nikmat yang kau terima hingga kau lakukan dosa seenaknya saja. Bertobatlah ayo bertobat, selamatlah akan selamat. Ayo tobat, ayo toat, ayo sholat, kesokan rahmat, ketiban nikmat, kabeh selamat dunia akhirat. Sesuka hatimu engkau hidup di dunia, tawa tangismu hanya ujian semata. Allah panjang umur. Aku salah
berkata, maka tanganmu yang bicara. Rupanya kau pikir tanpamu aku tak makan, hingga aku kau perlakukan seperti hewan. Lepaskanlah aku, lepas. Ya Allah, astagfirullah. Mbok sithik-sithik mangen tangan, dunya ora ana wong wedok cepene lawang bekakas muka. Sungguh nyek karo wong wedok gawe sak tomblok ora ketok, wong lanang teko kari ngemplok jebengak bengok. Bojomu kok nesan-nesu kempit 2 minggu yo moser yo ben. Sithik-sithik kok jotosan apa anakmu nek ora ngono kowe iso mangan ngono. Nggih mboten, Bu? Wah, senenge ya Allah Gusti. Ibu, bojomu kuwi dalan swarga. Irenga kaya ngapa? Niku kunci swarga. Sampeyan umbah-umbah ganjaran, olah-olah ganjaran, lumah-lumah. Ya Allah, wong wedok soleha bekti karo wong lanang, masya Allah, swarga nurut neraka katut. Angger bekti wong lanang disawang nyenengno diperintah sendika. Sing aku lunga kerja ning omah ndonga, muga-muga sing lanang ora kancantol rondo. Kuping ngrungokno salat duha jam 8 jam 9, muga-muga entuk kaya selamat kenal loro bida sengkala, pira-pira ditampa cucuk tangane garwa, dahar tungganana kurang apa jikokno. Wong lanang mangan mbok jarno kok iwake ning titik ning kulkas mentah mbok tawakno iki lho. Aja kaya ngono, nek dahar tungganana kurang apa jikokno, nek bar salat isya wedhakan tata-tata jam saya wong lanang le kerja sedina, nek bar salat isya ora usah katokan kekno. Masuk wedok turu kok nganggo kathok lepis, nganggo sabuk bangser dikunci sisan. Lah terus piye to yo? Ayo niki mulai saka keluarga. Iki nek wis mulai saka keluarga, terus niki munggahe dusun, nek wis dusun munggahe ten kene desa. Shallallahu alaihi wasallam Muhammad. Tak mulai saka keluarga sik. Nawiru buyutakum bisolati wa qiraatul Quran. Keranten napa? Saking keluarga kecil ini menjadi dusun akan ya Allah. Niki ridho biridhol waliden, ridane wong tua kelawan ridane, niki ridane Allah kelawan ridane wong tua. Nek anak-anak iki dopeti kelawan wong tua, Gusti Allah bakal nibakno ridho. Niki kok dusune bakal bejo, desane bakal mulya, keranten bocah-bocah soleh-soleh kado bekti karo wong tua. Nek karo wong liya duweni tata krama mulya. Allahumma ulang ngono awakmu, ulang ngono bojomu, ulang ngono anakmu, ulangi tata krama, ulangi agama. Ora agama kocar-kacir ben urip iki ora kocar-kacir, akal mikir, ati dzikir. Lah sampean saiki zaman wis akhir, menungsane bendina akal mikir, atine tanpa dzikir, pirang-pirang sing do dadi Ya Allah, Quran mung kari tulisan, wong Islam mung tulisan KTP ini pancen Islam, ora tau ngerti Quran. Anak wong Islam ora iso maca Quran, gara-gara makane kakan gawean bocah anak cilik ben meneng kae game-giman, HP-nan, dolanan game-giman. SMP saiki ngerti jaran-jaranan, bocah SMA iso yang-yangan, sing pakane dhewe anggo lek rondo bekotan, sing makane bendina live tiktokan. Esuk WA awan, WA bengi, WA mapan turu, tangi turu, ngising, nguyah, nguyah kabeh ning ngarepan iki. Ngising kok nganggo HP, ya Allah, mbok ayu kaya apa ton? Kowe nek pas ngeden selfie yo. Ya Allah Gusti, sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Niki anak kula jenengan, nek niki nyuwun sewu, keranten nek ning gone keluarga niku apik, ning gone pendidikane niku apik, lingkungane bakal apik. Aja nganti anak kula jenengan kumpul-kumpul sing rak genah. Ya Allah, ndelok jagat gegere ra karuang iki Cina, Pak.
pejabat do lali mikir rakyat, kiai lali murangi santri, sing hartawan bakil kaya Brotowali, sing kere ngamuk wae negarane awake dhewe kaya ngene iki masyaallah. Al ilmu hayatul Islam wa imadul iman. Ilmu pengetahuan, pengajian, uripe Islam, cagak iman. Wong iman, wong Islam ora pengajian, suwe-suwe iman menungso kaya kulit berambang tipis ora karuang. Islam digondol setan, kemaksiatan, kemungkaran, kejahatan, perzinaan berkembang pesat terang-terangan. Ora joko ora perawan, tuwek ora ketinggalan, sandal teklek ning krikilan, tuwek-tuwek yo ije pacah. Astagfirullahaladzim bareng astagfirullahal. Mula niki zahabul Islam, ilang Islam, ilang agama arbaatu asya patang perkara niki. La ya'maluna bima ya'lamun. Yang pertama, ora gelem ngamalake ilmu sing wis dingerteni. Mentelengi kiai, bola balik ganti kiai ning ora mancing sanobari, ora ana sing dilakoni, ije pancet lara maksiat dilakoni. Ya Allah, montak mantuk ning ora kepethuk, gangge-gangge ning ora kepanggih, muncrat idune kiyaine, rame pengunjunge, lebar pengajian ora ana buktine, wis bablas. Nomor loro, ya'maluna bima la ya'lamun, ngamal ning ora nganggo ilmu, ampiak-ampiak awur-awur, wel kedual kodok kadal sementing kuntal, orang beronjal saja jengkal, wong ngerti gak nglakoni, wong pinter ora bener, wong edan iso dandan, bengkong go mah gedhong, durjana saya ndodro, begal tan sondrugal, maling matane milang-miling, copet delalah nyawane awet. Mula bumi kok keder mergo akeh wong pinter sing ora bener, lor kidul bumine keder, bumi keder dadi horeg, menungso dadi padha umek, sing dhuwur mangan wareg, sing ngisor kelepek. Wong tuwa saiki wis do ampek-ampekan do sesek, mikir ki anake do koplo congyang wis ki esmoni diudek-udek ngantek keletek-keletek. Anake wedok saiki bocahe padha wae ndablek-ndablek, pecicilane ora mandek-mandek, senengane ki nek dimek-mek, lebar dimek-mek weteng rasane mbunek-mbunek, sego mlebu rasane nek, jebul jero ana jabang bayi sak ulek-ulek, mbuh sapa sing utek-utek goro. Pemanasan sih, durung. Ya Allah Gusti, mas ayo padha ngaji, mas aja mabuk judi, karepku tansah padha ngaji, kabeh kancaku tansah padha ngaji, nuruti dawuhe para kiai. Lingo jaman wis tuwa, mbok yo sing eling papopo, nyuwun ngapura karo sing maha kuwasa. Allahumma dirungokake, ditindakake duren-duren roti-roti, biyen-biyen saiki Raden Soekarji. Duren-duren roti-roti. Edan biyen saiki cedak kiai kudu diowahi, kelompok-kelompok duwite gotol utulan sowan ziarah tanah suci, ziarah Kanjeng Nabi, kabeh sing dugi Allahumma amin. Aja mung mbok penelengi, mbok pleroki ora mbak lakoni, aja diplet, aja dipeloki Mas dados.
Allah mulyakaken sira menungso tak cipta sing paling mulya ora ana sing luwih apike kewan sing tak cipta makhluk sing arca padha malaikat mung takai akal tanpa nafsu kewan mung takai nafsu tanpa akal menungso ana nafsu ana akal mula syukurana sarful abdi jami'a ma'an amallahi alaihi menasarabkan menggunakan semua kenikmatan yang Allah telah berikan kanggo taat ora kok malah digawe maksiat. Al muhajiru manahallah sing diarani hijrah pindah saka perkara sing dicegah dening Gusti Allah wingi pun kathah salah saiki kudu berubah nuju nang mardhatillah sing biyen yakna saiki ayo genah istiqomah ing ibadah murafaqatul jannah husnul khotimah Allahumma kula jenengan diawasi rina wengi tumindak apik Gusti Allah nglirik tumindak Allah Gusti Allah pirsa kowe ning kantor Gusti Allah kontrol nganggo R lho iki ning kantor Gusti Allah kontrol kowe ning pasar Gusti Allah ora samar ning kebun Gusti Allah ora gumun ning disangan paring dumadi listrik mati bengi-bengi semut ireng cilik ngisor tumpukan dami Gusti Allah ngerti meneh kula panjenengan bentuke gedhe kentekno pakanan rungokno mbagor wetan ora mung sego ora mung janganan semen kowe kok doyan semen mbok aspal mbok uyup sisan besok ana pitakonan besok ana lanjratan mbagor wetan muga-muga aman iman Allahumma pakanamu warna-warna sego njaluk iwak njaluk jangan njaluk sambel njaluk kerupuk lalapan nggih mboten wedhus mangan suket ning dalan gak kerupuk gak sambel gak kopi gak udut umpama ora sembayang ora masalah wedhus sampeyan menungso turun jaluk enak jaluk amben jaluk kasur jaluk bantal jaluk guling-guling jaluk bojo kelon besti wedhus turun ning kandang tanpa kasur tanpa selimut tanpa bantalan umpama ora sembayang ora masalah wedhus dene ana menungso gelem mangan suket ning dalan turun ning kandang umpama ora sembayang ora masalah wedhus ya Allah nyambut gawe sak wareke kumpul bojo sak jeblose jakong sak lempoe udut ngati ngopo nglambi salat pira suwene wene omah kok ya wegah nganggur mbok undur-undur petani do lali pedagang ngarang kadang sopir kocar kacir pegawe do karepe salat 5 menit ping 5 selai menit ijake sing kang golek duit kok kowe direwangi mobat mabit golek duit lali sing aweh duit rungokno ben uripe ora mobat ngerti yo sifat pangeran kang wis nyipta gumelaring bumi ayo nduk ayo kowe mbut gawe nduk ayo ngusawer karo Kang Karji ya mau sampun alhamdulillah jos kok anak buahku Karji anjane los ana kowe njaluk apa pokoke ta ayo nduk ngerti ya sifat pangeran Allahur Rahmanur Rahimul Malikul Qudusus Salamul Mu'minul Muhaiminul Azizul Jabbar Al Mutakabbir Khaliqul Bahr Musallu Ghaffar ya Allah kurang nopo nikmat ingkang kula panjenengan tampa ya Allah warase Allah sugih Allah pangkate Allah duwite Allah nyawane Gusti Mbah Lurah Mbah Sugeng sehat waras yo Mbah Sugeng mikir rakyate sugih kabeh Allahumma
monggo pangkat namung titipan, bondo namung sambiran. Pak Presiden kaya iso leren, gubernur kaya iso mundur, bupati iso gak dadi, DPR iso lengser, Pak Camat rodok telat. Tentara dunia ini hanya sementara. Polisi hati-hati, bedino malaikat mendelengi. Lurah ngundang ceramah, RW dirungokake, RT ojo karmo dhewe, besok dikecek ndase. Ora. Mboten, sorry teh. Ayo nduk. Ayo alon-alon sik. Kang wos nyipta gumelaring bumi langit Allahul ladzi khalaqakum min dhafin summa ja'ala ba'di dhafin quwwatan summa ja'ala ba'di quwwatin dhafan wa saibah. Kula kacipta panjenengan sedaya asal usule lemes. Sausé lemes dikai pikuwatan iso kenceng. Sausé kenceng kowe balik lemes meneh. Apa ki sik rungokno sik to? Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a. Kula jenengan medal saking guwa garba. Lahir ing ngarsa padha. Ora nggawa apa-apa, ora iso apa-apa, ijil lemes, ora iso kerja, ora duwe apa-apa. Lho saiki wis iso apa-apa. Kaya-kaya arep donya mbok gegem sedaya deloken bayang jabang bayi. Lahir ceprot tangane wis gegem. Kaya-kaya donya iki arep digegem sedaya. Ning bocah iku gak rumangsa besok nek pecate nyawa, tangane ubdar ngebyar gak ana sing digawa. Ora ana mayit mati tangane gegem. Modern ora wani ngedusi jotos mayite den. Ngebyar, Pak. Sallallahu Muhammad. Niki monggo Pak, ya Allah, kula jenengan lahir ceprot. Jabang bayi lahir, Bu. Ndase niku empuk dhisik, lemes dhisik, langsung atos. Rusak seri bekakas. Lho nggih napa mboten? Terus iso ya Allah, ayune kaya ngene, baguse kaya ngene. Aja mung didelok njaba, ayu pira suwene. Ngene iki tuh saweran 500.000, ijin nom iji ayu. Entenono tuamu, kempong pira to ora payu, mesem guyu dianggap nesu, mergo iso ora duwe untu, gereng-gereng rino dalu, bayok nduk. Ya Allah. Lho nggih napa mboten? Ije bagus, bagus nrutus kaya wedhus. Ilingano tuamu Kang, ya Allah, bukan harta melimpah, bukan pangkat yang tinggi yang dibanggakan, takwa iman sejati, bukan cantik rupanya, bukan ganteng wajahnya, tetapi iman takwa paling utama. Harta pangkat yang tinggi bukan ditinggal mati, tetapi dengan ilmu kan bahagia hidupmu. Ilmu bahagia uripmu, besok itu pangestu swarga dijak mlebu mergo kowe golek ngilmu. Allahumma. Pangkat pun perlu, harta pun perlu, hingga emas permata, tetapi iman takwa paling utama. Ngerti jame dhewe ora entuk iki lho. Cantik pun perlu, berhias perlu, untuk gairah cinta. Aku sing nyanyi ku iso melu mangap-mangap kok. Ayu kena yu ning kanggo bojomu. Ora kok ayu karo wong liya, kanggo wong liya. Wah, nek pas resepsi, kene iki dempul wit kuandri karepan tambah abang tambah ireng persis kobar tatap tagak listrik lho. Abang ireng, ya Allah, bokong diubengi le maca la ilaha illallah kutung ganti 20 huruf kencer kok. Nek kanggo wong liya, nek ning omah kanggo bojo kok handrok telung rendeng kelek suwek dienggo. Apa kira karuan? Mula wong lanang kok gelis do mati menggok patuk mergo napa? Handrok mumi parmi. Wong mbok goreng sona barang wis sedep to. Remason to. Ibu
aja kaya ngono ya Allah Gusti. Ayu yo kanggo bojo. Ngantuk napa dereng? Semangat. Siji tambah telu papat. Golek ilmu sing semangat. Wedang jahe campur wedang kopi. Dirungokke ayo padha ngaji. Wedang kopi campur wedang jahe. Ayo ngaji yuk dirungokake. Bojomu ayo tak silie. Yen penak ora tak balik. Hop, lagu edian kok. Rental mau bojo kok disilaki lho. Astagfirullah. Avanza elek kok ya izin bayar larang kok. Kapan Inovane teko ya. Ya Allah, Raden Megi. Wah, cah ganteng, kino terus dikudang. Bocah lantung dhewe. Nah, ayo nduk. Ayo nduk dibawani. Ayo nduk. Tep kakak. Malah Gusti iki lep kaya ngene iki sing delok wong sak manca negara. Ngendi-ngendi do nonton ayo nduk langit isining werna-werna cakrawala surya rembulan. Ya Allah, Allahu Akbar. Gusti Allah Maha Besar. Sepiro gedene Gusti Allah delok bumi ora diwikan, planet ana Saturnus, Uranus, ana Mars, ana ya Allah Saturnus werna-werna, bumi paling cilik, langit cakrawala bintang ribuan miliatan, bumi paling cilik. Nek semono miliatan planet ya Allah bintang, bumi sing paling cilik ya Allah diwadahi tampah kira-kira umpama bumi iki sak kacang ijo, nek bumi sak kacang ijo Indonesia sepiro? Alah Joko Lewan ora ketok gecek ndasmu lho. Diorek sithik magetani rek-rek la ilaha illallah bumi gunjing, langit kelap-kelap iki dina. Ya Rob, nggonku ketak Rob banjir lor kidul Semarang kali ini banjir. Wong edo edan do kentir, akal mikir tanpa dikir dadine kocar. Oke. Iki golek tulisan kecil-kecil tak selak-selak kok sana. Apa ora ana wong sing ora butuh srengenge jajal to. Klambi telon iso garing, sego mambu iso dadi gaking, telo diiris-iris dadi criping, bung iso dadi pring. Nggih mboten? Lho kok yo ngono sing ana wong sing ora seneng karo srengenge iki sapa? Motone beleken. Ya Allah, yo nduk terusno nduk. Terusno. Anak ing macan cilik ning kiring wetan iki ana gogor kawadah kelawan bagor no iring wetan besok rejaning jaman katelah desa Bagor Wetan yo le. Aku nyelak ngombe degan saudara. Ladalah kaya ono tetanduran sing sarwa indah, ono kembang, ono pirang-pirang pepanggonan kang katutup kelawan lawon, dijogo direksa aja ngantek kepangan kelawan buta. Besok rejaning jaman lemu jaga lawon kae katelah desa jaga lewon le. Koyon bakar jagung sangit jerone sarung. Iya. Lho ketoprak sik iki. Iki kudu paket komplit iki kok tayuban barang gak kangeji kok. Iya. Pancen kapara nyata.
patenono srengenge ngene. Terus nondo monggo Yai inji Isen kang supaya manungsa gelemo syukur subur tur makmur sarwati nandur panen pari iso nempur kacang ijo gawe bubur kapuk nggo bantal kasur mbako nek elek gawe susur ayo do syukur ora usah tawur tiwas tawur nek ora nyambut gawe ya ora iso nempur ayo sing akur ora usah tawur nek seneng kowe teko besok rejaning jaman katelah saka muhara suka pari suka seneng iki dina muga ndawakno umure sing seneng dalu menika wong seneng guyu nek ana kancamu guyu nek dhewean aja guyu kowe lara yo mung guyu ngene iki yo kudu ngejak kanca kok nggih mboten mula kumpul ngadul minyak iso melu mambu wangi kumpul karo wong tukang oras WC melu mambu THI kumpulmu kiai sing diwaca kitab suci selawat nabi gondone wangi ketemune Kanjeng Nabi mlebet suwargi rungono Kang Sukarji lah kumpul karo wong tukang ngeslot judol, judi, congyang, whisky, bendol-bendol remi senajan rame lu ndelok tok yai ndelalah ana grebek polisi katut kecrek mlebu buwi ya apa ora Pak Sukarji lakone anjen kowe Kang Ji ra apa-apa Kang Ji semoga-moga iso ora tanah suci Allahumma ayo nduk ayo aja namung guru kadonya donya ya Allah gagar wigar tanpa karya amal menungso kerantene mung edan donya katakeran kelawan arata golek duit direwangi stres entuk duit weekend nggo jalan-jalan nggo ngilangi stres duit entek strese balik neh kok endi iki pas ora ono sing mubeng blas sallallahu Muhammad sirah mbok gawe sikil mbok gawe sirah awan mbok gawe bengi-bengi mbok gawe awan Pak kayak golek duit ya Allah Gusti sing ora entuk golek duit lho sapa gleken saudara-saudara rungokno niki ya Allah sing sugih stroke sing kere stres kowe milih ndi kira-kira sing sugih stroke sing kere stres milih ndi milih waras Allahumma tua sugih nek penyakitan gawe apa mobile anyar tes ning bokonge udunan telu ling gawe piye sate rong trek onoku kalau sak treke iso ora wani mangan darah tinggi mbing melinjo sak tol karo wong sing dodol kono kabeh iso gak wani mangan asam urat wong sugih duwite akeh arep tuku sembarang iso arep mangan ora kena mergo awake lara sing ora duwe waras wiris mangan sembarang kena ora apa-apa arep tuku duwite ora ya Allah Gusti mula tak gawe kerawitan nguculi keruwetan ruwet-ruwete ben ilang sesuk mbak nandur brambang panen pirang-pirang kena nggo nyaur utang Allahumma
tak tutuk kempul ayo padha kumpul nek wis kumpul tak bokong ayo mulai jagong ayo jagongan lik kinilikan tutur-tuturan gak ana menungso sempurna sithik keluwihan kathah kekurangan lho ngene iki lho sedekah dusun bersih dusun sedekah bumi ngeten iki Pak Sukarji dhewe ya ora iso butuh kanca butuh bala kowe Kang Soleh nusul yai Kang Kopsun bagianmu iki aku bagian iki aku tak pidato sik tak nyambut sik aku tak nyawer biduan sik tak gawe tayupan sik lho iki bagi-bagi kok iki kowe bagian panggung iki bagian nginceng kowe bagian sound niki maksudnya napa menungso gak ana sing sempurna delok ta presiden butuh menteri Pak Lurah ya butuh tetep butuh RT kiai ya butuh santri santri ya butuh kiai pengajian rame ono kiai ini gayeng kiai pidato dewe ora ono pengunjunge aku kiai gendeng lho nggih napa mboten maksudku lo ayo bangun desa bareng la ilaha illallah lah wong iki dino senengane golek eleke wong liya padahal awake dhewe kakean dosa ora rumangsa rusak iki dino senengane golek eleke wong kok sabar Mbah Lurah Kiai ati Allah atau Rasul ulul amri Gusti Allah milih namung tiang kalih Rasul Sultan Rasul niku para warisane Kanjeng Nabi kiai-kiai saiki Sultan rupane lurah RW RT sak pendhuwure pilihane Allah orang ngger ngaji dadi kiai nek kepengin dadi kiai ngaji nek ora ngger ngaji dadi kiai pilihane Gusti warisane Kanjeng Nabi ora kabeh sekolah dadi lurah nek kepengin dadi lurah kudu sekolah mula hukume fardu ati Allah bekti nang Allah bekti nang utusanipun Allah bekti karo ulil amri sing jaga negara tanpa pimpinan dadi apa isine kok mung disalahno ngene salah ngono salah saiki rewel kon dhuwur metek kon ngisor ngamuk dana saya sithik ngelu ndas lurah iki ngelu Kang iki mbok salahno Pak Lurah nyuwun sewu enten dawuh ngeten idalam yajid laka hakidan fa'lam innalaka insanun fasilun nalika kowe urip ora ana sing ngolo-ngolo ora ana sing mitnah ora ana sing serik ora ana sing ngiri drengki ngasuti sumurupa sejatine sira uripmu gagal kiai lurah dielek-elek hukume fardhu ain nek ora kepen dadi elek-elek aja dadi kiai aja dadi lurah isine mung gawe elek-elekan pun mboten apa-apa difitnah berarti arep munggah diolo-olo berarti arep mulya diiri diterengeni nikmat sediki saya gedhi sapa to sing ora iri wit-witane kok dipupuk letong telek sapi buacin godhong ijo wae gedhi ya wis kaya ngono iki perjuangan enten mawon anjing menggonggong kafilah tetap berlalu lanjutkan rusak niki anggere ngamal tanpa ilmu ora gelem ngamalake sing wis dingerteni ora gelem ngaji perkara sing durung dingerteni pekok ning ngeyel angel H2O hola holo cing-cing po pecengah-pecengih prolap-lolo ning ora gelem ngaji luweh ngeri meneh yamnaun nas anil ilmi nyegah wong ngaji nyegah wong sing nyedak kiai aja ngaji perapatan cegat kiai ini muga-muga ora teko udano ambrol panggung sisan ngono ki jajal wis ora urunan cangkeman kok jarno suwe-suwe mati sallallahu alaihi wasallam Muhammad perjuangan iki kowe ngeten iki Mbah Lurah lanjut Kang Karji lanjut los jarke ditungakake muga-muga lendang waras amin Allahumma ayo bareng-bareng Pak ayo bareng-bareng la haula ora ana reka daya ora ana pikuwatan menungso duweke Allah ora entuk kerja sapa nyambut gawe sawarenge golek duit sing akeh nek mati digawa khalaqallahu taala al mala lil infak la lil imsak Gusti Allah ndadekno bondo kanggo berjuang nggo infak sedekah nggo ngamal ora kurang tambah pirang-pirang semakin banyak yang terbuang semakin banyak yang akan datang rezekine gampang iso nyarutang amin Allahumma sedekah ora lempoh saya bakoh luwih apik ngah ngoh pahpoh sing penting nyah nyoh los Kang Karji ora usah ngenyang kiai kok dinyang lemah mungkin menjual bayaran kabeh kok njajal Allahumma sholli ala Muhammad los luwih apik ngah ngoh pahpoh sing penting nyah nyoh pinter dalil buakil cetil nggo apa to guys guys Ali Sayyidina Muhammad Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad
niki wong wangsulna golek duit sing akeh nek mati digawa. Lho napa saged Yai? Umroh nganggo duit, kaji nganggo duit, bangun masjid nganggo duit, santunan nganggo duit, bersih dusun nganggo duit. Iki yo njaluk, kae yo njaluk. Ya Allah Gusti, bondo siji resik bondo, loro dilebur dosa, telu tolak balak Poncobaya penyakit lunga, papat seneng sing ngrasakno, kabeh teko ora mung sak dusun sak desa manca tangga melu teko, nyenengno umure dawa, papat sing lima sing mbok entokno, celuk-celuk kanca tambah gedhe sing bakal teko, jaga lewon tambah mulya tambah sugih sedaya. Allahumma ayo yo nguyah sik rono, ayo dong nguyah sik nguyah. Sumpah aku yo kepetu yo nginang ngene. Wong ketok wong kepetu yo ketok. Aku yo isin, nang isin koyo ngene mundur-mundur ning batukan ya apa kusi wonge lemu nek guyu cek mentul-mentul kok. Engkuk crit. Tangi kopoh-kopoh ton ya Allah Gusti. Pun ngantuk napa dereng? Yuk ngantuk yuk. Ya Allah Gusti, kalau hanya untuk mengejar duniawi saja, buat apa sih hidup kamu sampai kau lupakan Tuhanmu? Ya Allah, 5 menit ping 5 selai menit ijake sing kanggo golek duit nggih mboten? Umpama salat iki 24 jam kon salat terus mboten, mundur rodok ngiri ngono lho guys. Allahumma sholli ala Muhammad. Alon-alon wae niki lho monggo kula jenengan. Umpama jenengan nggih salat bar subuh, suruk, duha, tasbih, terus kajiat nanti diusek-usekake buathuk nganti ileng. Ora ana langit udan duit, paijo paijan ora kerja ora. Kalau hanya untuk mengejar akhiratmu saja, tak mau kerja, tidak mau berusaha untuk dunia. Sementara hidup ini kau membutuhkan dana uang untuk membayar, butuh makan, tempat tinggal, angsuranmu lunas, mengapa golek utang lagi? Lunas utang meneh kok. Kon ora ngelu piye? Bang Titil, Bang Plecit, Bang Setan, Bang Mendring, Bang Mekar, mingkup mekar meneh, mingkup mekar meneh, mingkup mekar meneh, hidup mekar. Ya Allah. Ibu, sing penting fungsi ora kudu gengsi, sing penting fungsi ora kudu geng. Mireng mboten iki? Alah apa kowe penak entuk PKH, entuk bansos. Aku merongos lah entuk apa-apa, RT matane pijet. Awas kowe. Senengane kok ngrawus RT, wae ya Allah. RT kuwi entuk apa? Rungokke, Ibu. Nek ora entuk PKH berarti dianggap sugih. Alhamdulillah. Wong syukur tambah makmur, wong ikhlas awake waras. Kakan ngresula tambah tambah ngresula tambah lara. Rungokno. Wong sing montang-manting ora eling karo sing peparing, uripe saya montang. Rungokno niki. Ora sakakan ngresula, disyukuri sing wis ana. Alhamdulillah. Muga-muga Gusti Allah nambahi sing durung ana. Allahumma sing wis kadung ilang lilakno, sing durung ana ayo golek ana, sing wis kadung rondo openono. Pak Sugeng rondo-rondo ditileki. Maksudnya dibantu ngono lho yu. Jenengan pikirane ngeres wae kok. Sing penting fungsi, ora kudu gengsi, sufra ora fafa. Sing penting fungsinya, sambil lokasi menelengi kula, sufra ora fafa, ora kudu PCX, ora kudu MX. Sing penting fungsi, ora kudu gengsi. Sufra 1 juta kenangan, PCX 1 juta per bulan. Mireng mboten iki? Avanza ora fafa. Sing penting fungsinya, ora kudu pacir panas jopo.
didit kuwi kredit yuk ngeluh ndase. Untuk apa kau kaya, kewajiban kau lupa, nikmat engkau terima, Tuhan engkau lupa, sungguh terlalu kau juga. Untuk apa kau kaya, kewajiban kau lupa, nikmat engkau terima, Tuhan engkau lupa, sungguh terlalu kau juga. Sekarang aku putuskan, wis punjul seprapat, kowe kesel apa durung, wis ngantuk durung. Mau ngantuk napa derek? Kalau hanya untuk mengejar duniawi saja, buat apa sih hidup kamu sampai kau lupakan Tuhanmu. Nyambut gawe sakwareke, hai panitia ngandum seneke. Ya Allah Gusti, lagune Kembang Rawe Mas Dadang. Zinatul hayati dunya. Kowe muni Allah ya karepmu, ora muni Allah ya karepmu. Dene besok nek digecek malaikat rasa-rasakno bandamu, panenmu, duitmu. Rungokno iki. Zinatul hayati dunya, nggo pepae sing kauripan donya. Paijo paijan ora kerja ora ning bersih-bersih iki sirama menyang Solo, sira menawakmu kumban atimu menyang Solo, mangkat ning masjidmu salat al islamu nadifun fatanadhafu. Agama Islam kuwi suci, resi ana lahir lan batinmu, bondo duitmu niki. La tadkhulul jannata illa nadif, tidak akan masuk surga kecuali orang-orang yang suci. Ayo dibersihi, nek panen dizakati, oh entuk turahan disedekahi, besok dicelengno 5 siji tanpa hisapan.
Malaikat mungkar nakir gak getak-getak mergo sedekahi pirang-pirang loro gotok ucul rati putus geni mati sedekah dadi tameng siksa kuburan nomor 3 tumpakan kendaraan wat siratal mustaqim sedekah dadi tumpakan kowe korban wedhus 5 juta koploh mlayune banter 2 juta cempe boke korban tumpahi hotel gegere sing nomor 4 dari payung ning ngororo maksar bumi ganti saloko srengenge medun kadar sakilak panas entak-entak kaya ngono sedekah dadi payunge nek sedekahmu gedhe payungmu ombo nek sedekahmu cilik payung kethek cilik ngono kae duit jenengan digawe kena bangunan harta yang kita makan diguak ning WC ilang harta yang kau simpan kebun sawah pirang-pirang kowe mati anakmu tukaran rebutan warisan tapi harta yang kau sedekahkan go pengajian go zakat go infak ya Allah dadi bangunan kerajaan sing dinggoni sak lawas-lawas ora ana pungkasan wong Bagor Wetan Allahumma